Sapa sing ngersake Mas Kepyo? Pak De Supri. Pak De, monggo. Monggo, monggo. Wis wancine tansah dielengken. Wis wancine padha nindakake aten wis kumandhang wayahe sembahyang natapi wajib rawuhing pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tomaina luwe sampurna yen berjamaah Subuh luhur lan asar salat saya tingadohke tindak mungkar Maghrib lan misa jangkepe prayogane tindak salat sunahe jasa sembrono iku perintah agama ketutan sapi cakap tenan narimo sepelan narimo yen kepareng besok munggah swarga jangkepe prayogane tindak salat sunahe dosa sembrono iku perintah agama ngelengono ing donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen
Pak De langsung haus. Pripun Pak De? Nonton cewek gaul. Lah yo Oh, asoy. Oh, ayo wong loro ya. Ayo ayo. Pak De mriki. Nah, ngono. Ayo. Iki wekku iki wekmu iki wekku iki wek. Ayo Pak De Supri. Apa sliramu ra Monggo, Pak De. jroning ati isih ana tresno. Apa sliramu ra krasa kangen kuwi tanpa upama. Jroning ati Pak De Supri, Pak De Supri, yes. Pring kuning. Jogetnya ngene Tik. Sembah nuwun Mas. Siap. Gawe kangen nerasane atiku yen wengi ra bisa turu tansah kelingan sira wong ayu yo Oh mangke tambah malih. Ini tadi masnya yang dari Jakarta Barat tadi ngesakne perahu layar dintene ning jaba, Dek. Oke. Pring kuning dadi saksi ana ngendak desa Purwosari.
kuning gawe kangene ati nganggo ambekan dhisik Suwun Pak De sampun katur pring kuning. Pak Sri. Janjane de aku wis peling wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling de jamane semono runtang-runtung anane ra ono liya kaya nganggo teklek kecemplung kalih timbang golek sing apelu wong balen sabar mas kon sabar ora kesusu yakin yen kesusu njur kedun wis mesti kleru saestu dadi anteping kalbu tapi lani jiwa raga tulus ing ati sabar mas bola bali wis tak aturi yen ku jiwa njur keton titening buri yo janjane de aku wis feeling wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling de jamane semono runtang-runtung anane ra ono liya kaya nganggo teklek kecemplung kalih timbang golek dik sing apelu wong balen sabar mas kon sabar ora kesusu yen kesusu njur keton wis mesti kleru saestu wis dadi anteping kalbu tak pilani jiwa raga tulus ing ati sabar mas bola bali wis tak aturi yen ku jiwa njur keton titening buri
Nggih sampun Pak Sri matur sembah nuwun.